kebutuhan sehari-hari. Kulo kasih wis suwung kae. Ngapa pasar kok gone-gone kayak gue aku. Kayak ngar kondangan, kayak shopping, kayak jalan-jalan, nah gone-gone kayak itu mas. Kadang ketemu itu berambang lombok. Oh gone-gone itu kacamata barang kayak tas. Ini ngapa? Lho ya normal kaya ngomong. Nggone kaya piye, Pak? Kenapa sih nganggo kacamata wong anu numpak numpak motor ya kan mbok kelilipan, Ora Pak. apa aku ganti iki ganti. Jubung boji normal piye, Pak? Lamite. Pasar kok gone-gone kayak gue. Kayak piye? Muka darar pasar tuh berambang iki gawane krendeng, gone-gone kayak piye? Dadi kayak gua saudara berambang kacamata barang. Wis iki nang ke pasar, hati-hati. Ini kan lo kebangetan banget lho, Pak. Kadang nganggo kaya kae, kon ganti nganggo kaya piye gawe krendeng. Dene ngrikan ndelok wong liya kae. Matane langsung mendelik. Wong nganggo rapi ayu disawang kan kepenak. Giliran bojone dhewek ya kon rewet-rewet pancen banget kan